kula dongaaken sing tasik ningali muga-muga rezekine kathah. Tapi Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek go ndukur wajan. Rabi ayu nglarakno ati enak, rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Sego jagung ngombe jamu, rondo gadung lemu-lemu. Mergo blonjone cukup. Sing penting kenek digawe rumah tangga. Indonesia dulur kabeh bangsaku, teko Islam lan Kristen Buddha lan Hindu. Bersatu negarane supaya maju. Dasare dadi ajimat nyoto asa hati ini. Kepingin golengke mula ayo bareng-bareng diilang. Kelosone cak dilempit-lempit, ane iso ayo digolong. Nasibe bangsane akeh sing morat marit, nek peno iso ayo ditolong. Ayo mulung parine cempo, nek ayarane kurangan tali. Ayo nulung sak padha bangsa
ganjarane ketemu mburi ayarane cak kurangan tali ngamek tempe dinggo wadah beras ganjarane ancen ketemu mburi nek dono wewe ayo sing ikhlas nggawa kelaras cak wadahe telo nyangking rantang gawe wadah sego nek peno ikhlas cak nyenengno Gusti Allah mula ganjarane mesti suwarga kula matur suwun sanget terutama kangge Pak Kasun Pak Idris kang sampun percaya kali Budi Wijaya. Mugi-mugi budaya sedekah bumi kados ngeten mboten sampai ilang. Eman-eman saaken anak putune mboten saged ngerasakno yok napa rasane sedekah bumi nek sampai ilang. Eling-eling napa Pak Bu? Niki zamane pun zaman tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Ana masjid, ana gereja, ana pura, gak gelem sapa. Tapi sing disapa omahe ger senengane napa? Senengane tata andara kali adu. Sing meneng ngoten niku biasane rumangsa. Sing guyu kira-kira kulino. Niki cerita sak trit gak patek nyoto. Ayo Cak unggan aja. Ngene tok ae wis ketok 800 ketok moto. Nang pabrik ya gak iso-iso ngene kok. Kembang turi karo kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun, seniman lodruk nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turu lan mangan. Disogo sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telung ebor doyan jeje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi karo bojoku bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong
ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mule pucuke rada bengkong mbasi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk rawan ayu sirahe ndangak-ndangak namung semanten kidungan kula menawi lepat barangka ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe kula elingaken ibu-ibu sing lenggah wonten ngandhap nggih nyuwun sewu niki udan-udanan usume orang-orang mudal kok bae mara gremet-gremet nanggon sing gak karu-karuan nah saya gak bertanggung jawab. Selamat malam, terima kasih. Kula wonten mriki mboten piyambakan wonten rencang sing ganteng sanget baru pulang dari kota Mekah Madinah mari umroh. Siapakah dia? Kita panggil Wanto Teko. Jare ngono. Budi Wijaya. Selamat malam Gadung. Selamat malam Gadung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah Luar biasa. luar biasa. Apane? Hah? Sing luar biasa. Sing luar biasa. Tonton ta. Ket sore udan gak leren. Iya. Sampai sprene udan gak leren. Ibu-ibu tetep duduk rapi di tempatnya. Bertahan. Kaya sinang kene bertahan. Bertahan. Cokoti lamuk ya gak krasa. Iku menandakan bahwa dusun Gadung iku wargae rukun-rukun. Rukun-rukun terutama cinta karo budaya Jawa. Cinta ibu-ibu iki rukun-rukun. Ambek tanggane rukun. Iku yo nang kene tok, so. Hah? Nek nang kene tok, Nek rukun. nek rukun ketoke rukun nang kene tok. Ya pas delok ludruk tok ya. Ya nang omah gelon. Halah-halah mulai ibu-ibu ro tanggane gelak apa mas-masane gede-gede. Paling palsu ngono. Biasa wong ibu-ibu kaya ngono iku. Ibu-ibu ngono iku gaya tok kaya rukun ya saya. Senengane gremeng. Senengane gremeng. Bowo sak bowo ya ngono. Apa so? Dikeki mangan titik jare duwe gawe ketara kak bondo. Sego sak uplik kaya ngene iki. Gaya apa iki? Ngono iku saya. Dikeki sego akeh ya jek ngomel. Cek ngomel-ngomel. Rumangsane wong nebang digudung sakmene iki. Tapi ibu-ibu ini luar biasa, so. Sok luar biasa. Masalah donton tak kene-kene gane ibu-ibu lah kalau sing delok. Hampir. Ini ki ambek gremeng ibu-ibu masalah. Pokoknya sampai anyep. Ket esuk, ket sore, ket bengi nang kene gak leren. Nguat-nguatno ya. Hah? Nguat-nguatno. Nguat-nguatno. Sego jagung diwadahi klaras. Lo cakep. Warga Gadung muga-muga kabeh seger waras. Apa umah? Ngono. Sego jagung tak pangan pinggir sumur. Cakep. Warga Gadung panjang umur. Sego jagung disendeno karo wohe nanas. Cakep. Warga Gadung kabeh muga-muga sing duwe utang lunas. Apa umah? Tapi Apa umah? amin. Mangan sego jagung ketiban ondo. Cakep main nang Gadung Mas Roso. Apa? Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Apa umah? Apa umah?
Doyanamu ket biyen kok rondo ae lho. Kaya kenal-kenal wong kene kon. Lho ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rondo iku kesukaanku. Kok iso ngomong suka? Lha masih ngono aku ya duwe mantan nang kene saiki wis rondo. Pas saiki wis rondo so mantan. Keuntungan duwe kenalan rondo iku apa? Istimewa. Istimewae. Siji sedako. Oh, sedako ya. Sedako. Kok lek gak ono sing ngingoni ya. Kalau sing ngoni. Loro barokah. Kok sok barokah? Barokah ngingoni. Ngono ya. Iya. Telu istimewa. Istimewae. Ngingoni. Kok ngingoni tok sih? Lah. Sing paling penting rondo iku enake siji. Apa? Wis gak ngarah belajari. Wis pinter rondo iku. Pikiranmu elek. Lah mulo. Pola mula. Ngono ku nek ngomongno rondo aku poleling mantanku akitmu. Sopo kon Lah. duwe mantan? Lho, Kaya mantan. ganteng-ganteng kok potongan kaya kotak amal ngene kok. Mosok aku potong-potongan iku njaluk. Kok duwe kenalan ndok Kowe kene? kenalan mantan pacarku. Mantan tercinta. pacarmu. Sayangku lop-lop iku. Apa lop-lop iku? Cinta. Cinta. Iya. Ndok kene arek. Iya nang kene Mang. Sopo? Sumi. Guyune kok banter kaya Sumi teko kaya iki. Sumi teko Mang ya. Sumi sayang. I love you Pul. Aku merindukanmu sayang. Bagaikan langit dan bumi. Iku rondo arek. Saiki rondo ya Be ya. Lah kan gak percaya Kon sih. kok ero ae kon Lho iku. gak ero ya apa wong aku iki mantane so. Sumi iku ya. Sumi mantanku. Mantan ya. Mantan. Ya iku tok kancamu. Lho, aku biyen ambek Sumi iku kan putus sih. Putus. Putus gara-gara aku konangan selingkuh so. Kon selingkuh. Aku selingkuh pas WA-WAan lah kok Sumi nang buriku konangan aku diseneni. Akhirnya aku Rasaku. putus so. Gak ngono kon iso selingkuh lho wong potongan kaya nyambek ngene kok iso selingkuh. Masih nyampe kan aku manis. Selingkuh karo sapa? Ambek Santi. Santi. Endi Santi? Oh kalau mulai karo Santi. Arek boleh melawayu. Aku mang domong ngene, kok aja sebut-sebut jenengku. Aku sungkan ambek Sumi jare ngono. Lah lha apa kok sungkan iku? Lho kan jenenge selingkuhanku sih. Lho kan biyen Masih biyen saiki iku lukae Sumi jek mendalam, membekas. membekas. Ya Sumi iku tok wis. Lah ambek Sumi aku gak begitu cinta. Lho lah lha apa? Yo apa maneh wong wis gak menggairahkan Terus Akhirnya aku pacaran ambek liyane. pindah hati. Pindah dong wong aku kan ganteng. Ya arek kene. Iya kene. Sapa? Sunarti. Sunarti kok kolu, mos arek kaya ngene. Nar. Mang WA aku Sunarti Sapa? Sunarti Mang. WA awakmu. WA. WA ya apa? Mas Wanto sayangku. Wah, iya. Cintaku lapang dada. Kok lapang dada. Yo jenenge cinta ikhlas ngono ku lho, Sa. WA. WA. Dadi WA-mu mbok lebokno WA-e. WA-ne Sumi. Yo Sapa? Sumi, Sapa? Sumi Sunarti. Sunarti. Lha apa WA aku dilebokno iku? WA. Ya, So. WA. Lah yo WA. Lah ya WA-mu mbok lebokno WA-ne Sunarti. Wah yo meteng, So. Ya apa sih kon iki? WA aku dilebokno yo meteng dadi situk ya, So. Maksudku gadget WA, WhatsApp. Oh, didadakno situk. WhatsApp. Iku tok wis. Ya, tak, So. Oh, aku yo gak iso terus yo ambek arek-arek iku, So. Oh, mari pisan saiki. Wis gak mbok terusno. Gak terusno. Tapi kon saiki mosok gak kenal karo Pak Kasun. Pak Kasun. Lah, Pak Kasun Idris iku ah. Idris kok Idris? Siapa? Idris. Yo, Idris. Pak Idris. Idris lo koncoku palak, So. Pak Idris. Wonge wis mulai tambang Pak Idris. Nanti. Kon iku bengok-bengok apa iki solikin. Pak Idris. Ngapunten sugeng dalu. Paling durung krasa. Apa? Asma Kinarya Japa. Loh, apa iku, So? Jeneng minangka donga. Wong biyen nek ngekeki jeneng nang anake iki gak sembarangan. Mesti ana maknane, ana artine. Ngono ya, saya. Contone kaya aku. Bapakmu. Rasa. Ro artine. Raga. So. Sok rono sok rene. Oh, kon berarti rono rene. Lho,
Aku iki giat kerja nanti iso. Oh. Rasa. Jenengmu? Wanto. Wanto. Wan iku telek. To iku wadah. Berarti kon wadahe telek. Diangkrik aku sapi teng iki. Lah jeneng are Pak Idris kon iso apa enggak? Lah gak iso ya apa? Nek gak iso tak artine. Bapakne Pak Idris iku kancaku plek. Pak Idris iku biyen momonganku, Dik. Lho. Kon ono salah diantar. Pak Idris ngomong aku. Biyen bapakne ngomong ambek aku, "Wanto, iki lho artine jenenge anakku Idris." Lah ya apa? Ono artine. Ono artine. Idris iku. Idris iku terdiri dari 5 suku kata. 5 suku kata. 5 huruf ya. 5 huruf. Dimulai teko I. Artinya apa? Istimewa yaiku Idris. Istimewa ya. Istimewa. D. Dermawan dan bijaksana sapa maneh nek gak Idris. R. Ruwae istimewa yaiku Idris. Wis ta pokoke iku lho. Yo. I. Imut Lho kok imut? yaiku Idris. S. Seumpama bengi iki mrene munggah nyawer dagelan tambah istimewa yaiku Idris. Idris Diawur. sugeng dalu Idris. Nek wong biyen iku, Lapa? anak wong tuwa iku lak kepengin anake dadi wong pangkat. Iku anak iku jenenge anak mesti diembel-embeli karo aksara hewan. Oh, aksara hewan. Jeneng hewan. Cek ana pangkate. Iya. Oh. Contone Patih Gajah Mada. Patih Gajah Mada. Ana gajahe. Iya, hewan. Mula dadi patih. Oh iya ya. Hayam wuruk. Hayam wuruk. Ana ayame. Dadi Mula dadi ratu. oh Si iya. Singamangaraja. Mamanga. Dadi raja. Oh, Lah jenengmu Ruban. jenengku dirubah. Lho ana apa? Ora hewane. Ana hewane. Aku cek dadi raja. Dadi wong pangkat konku. Dadi wong pangkat. Heeh. Kaya Tambah ana Bedeswanto. Pas. jenengku tambah Bedes. Iya. Bedes Wanto. Iya. Aku dadi pangkat. Ya. Ado-ado pada dadi RT. Kon iku nang ndi ae kon? Gah, wah, karo rek aku iki dolen. Wah, kon dolen tok ae. Apa? Aku iki yo kangen ambek awakmu. Petang dino gak tanggapan. Iya ya saya. Aku dolen. Kon dolen. Aku wingi nang omahmu. Kon nang omahku. Iya. Yo gak petos wong aku dolen kok. Lah mula pas nang omahmu. Iya. Ya. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Kon nang ndi? Sik baleno cocotmu. Baleno. Dublek arek iki rek. Aku wingi nang omahmu. Iya. Kon gak ono. Gak ono. Lah, lawangmu gak ono, bojomu mengo. Kon nang ndi? Bojoku gak mau tumpaki pisan ah. Lho. Lah kakekmu bojoku mengoh iki lho. Sing bener iki apa? Aku gak ono lawangmu mengoh kon nandi kaya ngono. Lho lah iya kok malah ngono. Gak, Aku mau ngomong ya apa? kon gak ono Iya. bojomu mengoh kon nandi ngono iki. Salah. Gak mau incipi bojoku so. Ambil. Enak adem-adem ya. Ngawur ae. Aku nang omahmu mang ya. Iya. Pas iku mau lawangmu mengo bojomu gak ono. Yo. Ono arek cilik metu teko omah. Iya. Sopo iku? Anakku so. Anakmu. Anakku iku. Wah, wanteng yo. Tak sangoni to. Lho, kok sangoni? Tak sangoni 150.000. Lho, matur suwun so. Sawangane aku kok ambek kanca kok eman-eman. Matur suwun nek kancaku kowe. Rada awan titik. Hmm. Aku nang omahmu maneh. Berhubung kon gak ono mang. Aku mulai. Aku durung mulai. Jam 12 aku nang omahmu. Iya. Tak kira kon wis mulai. Ha. Tibake kon ya gak ono. Durung. Ono wong metu teko omah, wonge tuwek, bongkok ngono. Lanang. Lanang. Bapakku. Bapakmu iku. Bapakku iku. Wis gak kesuwen tak sangoni 300.000. Lho, suwun so. Wis gak tak anggap sapa-sapa, gak tak anggap bapakne sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Ya. Eling-eling bapakne kanca. Bener so. Matur suwun nek kancaku. Iya. Heeh. Sore titik. Mari asar bae. Mana sa? Aku nang omahmu. Wah durung mulai so. Kon gak ono. Aku jek udan-udan. Metu teko omah wong suwemok rambute dawa.
Sapa iku? Bojoku so. Bojomu iku. Wayu bojoku ya. Iya. Bojoku so. Wes gak kesuwen tak Iya. sangoni langsung 500. Wah, matur suwun. Gak tanggep bojone Iya. sapa-sapa. Tanggep bojoku dhewe. Eling-eling. Kon tak batok. Lah wong bojone kanca. Wong dianggep ae lho kok muring-muring sih. Masih mau anggap kon ya muring-muring so. Halah apa ambek kanca gak tau muring-muring. Teman. Gak tau. Temen kon gak muring-muring. Temen gak tau. Bojomu tak anggap. Ya gak Ah, si teman. jajalan. So, rasa. Ya. Aku ingin nang omahmu so. Iya. Jam 7 isak so. Jam 7 isuk. Wah, tak kei dhuwit 700.000 ceret. Ana Sapa? arek cilik so. Arek cilik. Sopo so? Oh, iku anakku. Anakmu ah? Iya. Wah, gak tak anggap sapa-sapa so. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling Anake kanca. Ya. Durung mari ngono jebrot dasmun. Ya. Mari ngono jam 09.00 aku balik nang omahmu maneh so. Nang omah maneh kon. Nang omahmu maneh jenenge kangen ya. Gak kepethuk aku jelas. Tak kepethuk awakmu. Nah, terus? Petuk wong tuwek tunyu-tunu tak kei dhuwit 5 juta. Lu suwun lho. 5 juta. Iya. Sopo so? Iku maratuaku. Maratuamu. Iya. Ya gak tak anggap sapa-sapa. Iya. Tak anggap maratuaku dhewe so. Eling-eling maratuane kanca. Jebol nang. Mari ngono so jam 12 bengi aku nang omahmu. Jam 12 bengi. Iya. Iya. Lah, ana arek wedok awayu semon. Tak kei dhuwit 3 juta. 3 juta. 3 juta so. Akeh to. Lho jenenge kanca Iya. Sapa iku so? Iku Bu Bidan. Bu Bidan biasa jam 12 bengi ngono mampir nang omah. Iku Bu Bidan. Iya ngetes maratuaku kan loro ah. Jangkrik kakean rek. Ya gak tak anggap sapa-sapa so. Iya. Tak anggap bidanku dhewe. Eling-eling bidane kanca. Mari ngono kan. Ya. Balik maneh aku sono nang omahmu so. Jam piro? Jam 1 bengi. Jam 1 bengi. Loh, arek wedok wayu gimul. Rambutnya semiran abang. Iya. Pakai 7 juta so. Wih, akeh to. Akeh wong aku Iya. soge. Iya. Sopo so? Iku Tuti, penyanyi dangdut lho. Tuti. Iya, biasa mampir nang omah iku. Wah, kakean rek. Kakean maneh. Gak tak anggap sapa-sapa. Iya. Tak anggap penyanyi dangdutku dhewe. Iya, eling-eling penyanyine kanca. Jam 3 subuh kate subuh so. Iya. Balik runun maneh nang omahmu. Iya. Oh, gak trimo guru petuk awakmu ya. Iya. Oh, petuk arek wedok semiran abang. Iya. Masalah rebondingan. Heeh. Gawe baju seksi daster niku so. Oh, iku ya. Loh, tak kei 10 juta. Kon kayak 10 juta. Tak kei 10 juta. Lu. Iya. Wong sugih. Iya. Sopo so? Iku Bu Romela. Dokon bayi, biasanya nang omah mesti bojoku biasae. Iku burung lah. Iya. Gak ngono bojomu bongko. Ah. Jangkrik. Sampai entek 10 juta ngedol omah barang dol listrik. Lah salahmu gak? Lho. Nek parek iki. Prahara rumah tangga. Apa? Aku lah wis ngomong sih, Cak. Wis gak usah dibaleni utang sing wingi aneh gorong kesauran. Heh, lapo? Rahasia duduno penduduk. Lho lah katanya gak didodono penduduk wong sampean gak kena kadang. Ayo wae. Nek tukaran nang omah. Iso tukaran nang kene iki lho. Iki rahasia iki. Rahasia kok. Diam. Karepe iku diurus nang omah, apa nang embong ini gak isini-sini ya. Iki kan rahasia aku wong lu. Diam. Ora kaget. Kaget. Kacau. Saking ngene lho ya. Awakmu sebagai wong wedok kudu nurut karo lanang. Sing nyambut gawe karo lanang, bukan kamu. Ngerti ya? Cek Cak. Masih sampean meneng ae. Menengo mamulo menengo Sing lanang sing wedok padha, urusan rumah tangga. turunan kol desel. Gak usah melok-melok. Melo-melo bener. Tuh. Mikir. Aku ndok omahe Yo, kurang kuyu. jumlah. Kono. Ya, karo wedi. Ayo. Ini tak kandani. Apa?
tak kandhani. Apa? Aku jangan nyalokno lurah. Bayanku wis pensiun. Saiki aku munggah nyalokno lurah. Kate nyalokno lurah. Iya. Lah. Nyalokno buat dadi bayan gak pecus nyalokno lurah. Kenapa kon niku? Sama nyalon lurah. Nyalon lurah. Cocok. Lah iki pendukung nyobel Kutawa. Meneta dadekno Ki Acarere. Jangkrik. Kacau cari. Wis cocok karo gedhek payang gele. Dadi kon tak dadekno juru kunci kuburan. Cocok. Cocok. Potonganmu Sik. koyo maesan. Cocok. Aja muni cocok-cocok kon sak level kalau bojoku. Iya. Aku wis ngomong ping pira? Aku gak setuju sama nyalokno dadi lurah. Wong awakmu dadi bayan ayo gendakmu nlecek. Mendani yo kon dadi lurah gak dulu-dulu ngentekno adedene masyarakat kon. Kon kalungan iki kayane sapa? Lho, kaya aku dhewe. Gerangmu nanti. Tak gadekno. Napa kok gak Kok sele wingi? Kok sele wingi? Lho aku gak krasa. Aja Gak gak krasa. kon nyele-nyele. Gen nebus kon. Kena Satpol PP. Wah, yo pengen sapa? Yan. Uang nek kepingin munggah pangkat, munggah derajat, iku godane gede, wis biasa. Iya, biasa. Sing penting anti peno kuat. Ora didukung wantol gak apa-apa. Wong siji mbuat 1 masuk 1000. Bayan, Bu Bayan. Apa? Pak Bayan dadi bayan wis gak Lah karu-karuan. dadi bayan lho wis gak pokro. Dadi lurah maneh. Dadi lurah maneh. Ojo sampe, Bu, temenan. Temen ya? Temen. Ini, tak kandhani. Alah. Masih takut. Dadi pengasut, dadi pengaco, ora mandi kon gablek apa. Hei! Pantai iki ngomong yang sebenarnya. Bener. Ngomong apa eneke? Lah wong sampean dadi bayan, Dadi bayan iku lho. Wis akeh mbujuki masyarakatmu. Mendani yo kon dadi lurah. Apa gak tambah nemen awakmu? Pikiran cak. Wong awakmu dadi bayan, endi pendudukmu sing butuhno BLT? Endi pendudukmu sing wayahe oleh beras? Wayahe oleh dhuwit? Ora kok kekno sing bersangkutan yang membutuhkan, tapi kok kekno sing kok senengi. Masyarakat yang membutuhkan tidak kamu kasih. Pertama-tama iku ya ngono iku. Pertama apa? Tim suksesku pertama tak kei sing akeh. Terus? Lah engko takon ngomongi wong plak. Oleh jiwa akeh. Sing kok senengi, kok dumi, sing gak kok senengi, gak kok dumi. Pokro ngono kuwi. Bayan, peno aja kuwatir. Engko nek pas wayahe kampanye, ya gambar peno engko tak templek-templekne nang kuburan, nang pesarean. Sing mene akeh. Betul sekali. Ditempel kuburan yo rene. Betul. Wes ojo kakek totot. Aku nek kakek totot gak seneng. Duwe apa? Duwe apa kate kok kekno? Duwe apa piye konku? Aja kurang-kurang ajar kon yo. Enak kurang ajar di pekakean ajar. Oh iya, jagung bakarane tanggung perkarane ngono lho. Ya. Wis mesti dadi hidup Bayan Taji. Hidup Bayan Taji. Hidup Bayan Taji. Tambah ono rek, tambah ono. Nek. Pokoke sapa sing gelem Bayan Tabi kok, Bayan Taji aja kuwatir. Bayan Taji begenggeke akeh. Rasa. Pembelamu ae lho kaya ngene ngomong apa eneke. Wes sayang. Sayang. Aja kakek ngomong yang. Nek aku dadi lurah, awakmu diceluk Bu Lurah. Anggetmu aku gila. Gila jabatan diceluk Bu Lurah. Ya iyalah. Sorry. Ngomong gorong aku ngenes. Sesuk mending saiki. Wis aja kakek totot. Kon kudu nurut aku. Dan aku makan apa kon? Kata megat aku. Lho. Megaten Ji. Ora apa-apa. Ya meneh nek dadi tak pegat kon. Yo, pegatan Bu. Megaten saiki gak usah ngenteni lek dadi. Ayo. Ora apa-apa Ji. Anggetmu aku bingung ngono. Anggetmu aku bingung. Lawan. Dalam Pak Lurah. Iki aja didu ki nak. Kacau. Wis saiki ngene yang.
Awak kudu nurut aku. Enak, gak enak ayo dilakoni wong loro. Hah? Belum. Ayo namane pituwa. Piye isane penduduk ki duwe welas asih karo aku. Ngono lho. kene dukun bayi. Kok dukun bayi sih? Lho lah ya pituwa. Lho kok ya apa iki? Ya dukun sing iso narik jiwa ngono lho. Dukun iso narik atinya manusia. Hah. Lho carane sih. Ditarik atine cok jero ditarik. Golek magnet. Nek atine ditarik terus lho ora bongko. Ayo wis, Ayo. gak usah. Golek wong wetua sing dungane mandi. Lek dadi lurah kudu prei yo wedokane. Iya prei. Pak Bayan. Engko tak terno Pak Bayan. Padi, Bu. Wis pernah nganu to ayu, pernah iku. Wong Lah, wedok ini lho, iki lho. Swarga nurut ket neraka katut. Nek betul wong. Wong jange nyalokno ku nek ngomong kudu jan temen. Temen. Ngelem. Ngene Iya. iki, Hmm. 100 ton nyekel opo? Harga diri lebih baik daripada uang, so. Walah. 100.000 menentukan masa depan rakyat. Walah, gak apa-apa. Gak masalah kon kate mbadok harga diri ya kon. Ayo. Kon niku Soalnya ada di kupo. Sampai rono. Bersidang sila kene. Halah. so. Kok Apa? iso kok duwe 100.000 gelem. Goblok kon niku. Lah apa? Ngono iku aja kaken mikir kon niku. Dikek apa dhuwit tampani, masalah nyoblos gak nyoblos, apa jari ngono lho. Apa arti uang, so? Lho, ya. Nek rakyat kita masih sengsara, so. Gelek pemimpin yang jujur, so. Wah, saiki jujur angel. Wih, Nom-nom dipercaya masyarakat. apa? Nggih, Pak. Kon iki lak panitia sih. Nggih, Pak. Lah apa kok gacor kok kene iki lho. Niki lho, Pak. Sing ngajak iki. Panitia lomba. Delon. Penduduk wis merapat no TPS. Kon sik gacor no kene. Lho saniki ta, Pak? Saiki Wah. kon iku nang TPS aturun antri yang tertib. Ngoten. Contoh siapa? Disiplin. Korsine ditoto. Siap. Waduh rek nom-nome wong dipercaya masyarakat ngene. Terong lemes macem-macem. Masalah to. ATC luncuk. Terong iso, terong. Adem lemes, so. Ayo bros. Wah. Aduh, Bu. Saiki Roso karo Wanto kamu ke TPS. Siap. Kamu ke TPS diatur masyarakat Siap. yang disiplin. Kula mikoyen, Pak. Karo hansip iku. Nggih. Aris barang iku. Ya Allah Gusti. Wayahe pilihan lurah ngomong lu kene. Dumateng para bapak, para ibu dan derek-derek sedaya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika pilihan lurah Pilkades Desa Sumber Makmur. Sampean milih monggo terserah mana yang disukai, mana yang dipilih. Ojo sampai diweden-wedeni kancane. Ojo sampai terpengaruh karo tanggane. No ati sampean seneng pilih sopo monggo. Saudara pendengar sekalian dan para hadirin semua yang sudah mendapatkan undangan untuk mencoblos, silahkan merapat ke TPS. Sekarang adalah pelaksanaan Pilkades Sumber Makmur. Saudara sekalian, ada 3 calon untuk Anda. Nomor 1 adalah Bapak Kuntet dengan lambang Kates. Yang kedua, Mami Okta dengan lambang jagung. Yang ketiga, Bapak Taji dengan lambang terong. Baik, saudara hadirin sekalian dan masyarakat Sumber Makmur, untuk mempercepat pencoblosan, maka kami panggil calon Anda yang nomor 1 yang berlambangkan Kates. Inilah Bapak
Kuntet. Inilah Bapak Kuntet. Inilah Bapak Kuntet, calon Anda, calon kepala desa Sumber Makmur. Lulu nyalon lurah kok stroke ngono. Oh, dongo. Semute mudal. Dongo sampai tili-tili. Wes sak karep-karepmu. Dongo maneh. Lemper ngono kok ya nyalon lurah. Dongo maneh. Monggo pinarak Bapak Kuntet. Monggo niki calon panjenengan Bapak Kuntet. Kami panggil calon yang nomor 2 dengan berlambangkan jagung. Inilah Mami Hokta. Calon Anda nomor 2 Mami Hokta. Waduh, cantik sekali. Wah. Tolong jangan ribut. Monggo pinarak Bapak Kuntet. Aduh, bokonge rong ebur. Bokongmu lha apa mbok cutik? Wong lanang mek ketok wong wedok ayu biayaan. Tak idone lho konku. Jangan bertengkar, silakan duduk Mami Hokta. Para masyarakat sekalian yang sudah hadir, untuk calon yang nomor 3 dengan berlambangkan terong, inilah Bapak Taji. Monggo. Lemes. Taji. Wih, gua gawe. Kok ngantuk? Ya. Teronge bengkok. Nyalone gawa sing wedok. Pinarak Pak. Duwe. Pinarak. Tolong Bang. Awas duwike. Monggo. Inilah ketiga calon sudah di hadapan Anda. Loh, gua syarat. Loh, ampun diuyui. Kok diuyui?
Niku hake wong pun duyui. Wah, dieker-eker duyui. Ayo. Jangan ribut, jangan ribut. Tak kendi, kena cak iki lho. Bukan wong. Awas duwike. Sing hotel iku sapa? Oh, disuwuk sing wedok. Disuwuk sing wedok. Nyowo iku gak ngono. Nyowo iki ngene. Terusan. Dong ini jane dadi ku. Turun dadi lurah wis pelu ngono kok. Blangkone kuwalik garo. Teko dukune diwalik, Kak. Tila Pak, tila yang asli. Ciyen, blangkon yang asli. Tolong jangan ribut. Jangan ribut. Tak gantol. Ketara bekakase bengkong. Kacau. Silahkan untuk memperkenalkan lambang Anda. Pak, kira. Masya Allah, khawatir duit hilang. Silahkan kenalkan lambang Anda masing-masing. Kami mulai dari Bapak Kuntet. Silahkan tunjukkan lambang Anda. Halo. Tahu bulat. Kok tahu bulat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Tepangaken nami kula Bapak Kuntet, calon lurah nomor 1. Jane tunggale, sitok. Nyocot ae. Mumpun enten paribasan tuku ali-ali nang tretes, mumpun lali nggih engke nyoblos gambar kates. Demikian tadi Bapak Kuntet. Kemudian yang nomor 2, Mami Okta, silahkan memperkenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Monggo. Matur sembah nuwun Bapak Patinia. Kula Pani. disukani wedal damel nepangaken kula. Diamput. Ndokmu. Lah apa kowe kok duwe ndok? Ngene, roser. Kateraken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sembah nuwun para warga ingkang sampun milih ten kene bilik suara. Saderengipun kula aturi katur Bapak Patinia. Panitia. Panitia ugi adik-adik Karang Trauma. Karang Taruna Kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi Bapak Lurah kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi para sederek ingkang sampun mirsani kula aturi sugeng dalulan Salam ae saterep entekno. salam keminangka wiwitan, aja ngremekno salam. Rupane wis kaya sepak. Nang Mojosari kok liwat Krembung. Aja lali Mami Okta Serli merinti di malam hari gambare Jak. Pindah malih gambare Jak. Sembah nuwun. Kula jaguke pangan tikus. Ati mang terong mubeng. Enak iso gantol. Demikian Mami Okta yang baru saja memperkenalkan lambangnya jagung. Kemudian yang nomor 3, saatnya Bapak Taji memperkenalkan lambangnya. Monggo Bapak Taji.
Suwuk maneh. Ya nek sawanen Cek gak kaget. kon bolak-balik disuwuk aja. Bolak-balik disuwuk kon. Bolak-balik disuwuk. Pati kan datang. Yang ngene calone gak dadi jange yang ngene iki. Eri. Kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Suku. Glodok talon nang glodok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandek pentire. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Ngamukan iki. Tuwek-tuwek kok ngamukan gak suka aku. Nami kula Bayan Taji. Gak takon. Gak takon ya wis. Kula pun pensiun kula saniki nyalokno lurah. Lah gambar kula niki tuku sapi digawa wong. Aja lali gambare Bayan Taji. Teh. Bareng tak kei duwe 50-an dino 4 6 7 Gambare Bayan Taji teh. Bencong. Awakmu bencong. Gambare terong. Sopo gak nyoblos? Tak gantung. Kacau. Terima kasih Bapak Taji. Kemudian agar masyarakat bisa mendengar bagaimana visi dan misi Anda. Silahkan dari Bapak Kuntet menyampaikan visi dan misi kepada masyarakat. Singkat saja. Tasik lah. Kuatir duwike colong wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun kuatir, sampun kuatos. Nek kula Bapak Kuntet sampun dados lurah. Embong sing mbon rata kula rata. Kebon-kebon kula cor dalan nang sawah. Dalan kuburan kula cor pisan. Nek perlu kuburane kula cor kula tingkat. Kula kei AC. Sampun kuatir. Sepeda malih sampai nyoblos gambar kates pahalane gede. Nggih. Masa kecil kurang bahagia ini. ATC dicoba kak drodot nangis. Berikutnya Mami Okta, sampaikan visi dan misi Anda. Ayo, assalamualaikum Pepido no. Siapa sih kok ngupui? Tepangaken kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Napa to artine Mami Okta Serli? Okta niku cantik, Serli artine Tuku uli. oser-oser uli. Ateges kula niki gada bengkel terkenal, nggih. Kula mboten sombong, kula mboten sengguk, mboten watuk. Mek Mami Okta kepele dadi Ibu Lurah. Khususipun pendidikan damel anak-anak kula gratisaken. Sing nomor kalih, Mas. Rondo kula sukani santunan 15 juta per tahun. Sing duda kula sukani 15 juta per tahun. Karena kenapa Mami Okta bisa memahami perasaan laki-laki dan perasaan wanita? Sebab Mami Okta Ranci. Kok ya ampun. demikian Mami Okta. Kemudian berikutnya visi dan misi Bapak Taji, sampaikan. Suwuk maneh.
Ngene disuwuk tegas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu. Nami kula Bayan Taji. Abang biru lampune diku. Lampune disko. Awakku rumat mikir bojo loro. Baca loro. Bojo ke enom. Jaluk disayang. Jalan disayang. Sing tuwa njur wake ditinggal. Waga ditinggal. Pergo katut banci. Tolong jangan ribut. Kamu jangan mengganggu, saya akan ngetokno visi misi ini, jangan diganggu biar masyarakat jelas. Silahkan. Tak idoni bosok kon. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Dinten menika Bapak Nikuntet karo Mbok Okta Bongko. Tolong jangan ribut. Silahkan lanjut Bapak Taji. Instruksi Bapak Panitia. Ya. Kalau mengganggu saya, ini harus diberi sanksi, dihukum karo lurayaku. Silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau saya Aku kalah pelapor. disahkan masyarakat menjadi lurah, visi misi saya. Aku iki wong wedok kok. Alah, masih wedok ya kaya ngono. Lah, aku iki wong wedok di tawur wedok. Mbuh! Iki lho kuntet iki lho. Mami lho. Tak gatol kapok kon. Instruksi. Pilkades ini dilanjut atau tidak? Lanjut. Ini dipreteli aja gak sido. Tolong jangan bikin ribut. Saya sudah disahkan menjadi lurah dengan masyarakat. Tek dung dung de. Saya Dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. uang kok ngerusuh ya. Saya disahkan menjadi lurah. Saya tidak tanggung-tanggung membangun jalan yang lebih enak seperti kaca. Gang sempit-sempit saya bangun jalan seperti kaca. Ampun ya. Demikian tadi, semua masyarakat sudah mendengar visi dan misinya Bapak Kuntet, Mami Okta, Bapak Taji. Baik, untuk mempercepat pelaksanaan Pilkades, pencoblosan segera dimulai. Balamundi kon iki wong pendatang kok nyalokno. Asin karo TIY kene iki. Kami panggil yang pertama. Duwe. Masalah. Di pangku. Kami panggil yang pertama Mbak Nana. Nana zaman biyen kenal karo aku kok. Durung ngerti Mbak Nana. hubungane Bayan Taji ambek Nana, durung ngerti delon dhewe. Kok awak mulai tekan Surabaya? Iya. Ngerti nek aku nyalokno? Iya teko sama Le, aku langsung rene. Loh, toko sama anak barene? Iya. Berarti jodoh. Sayang. Iya sayang. Ini sayang ya. Lo dipepetno, dipepet. Pen jarene nek dadi lurah aku dadi bulurah. Iso meneng iso. Meneng ae tak rayune. Kayak dadi aku.
Mon ya mari ditukokno gelang. Lah ditukokno gelang. Aduh. Mati konci. Mati kang ngenteni menesuk konci. Ambek Bojomu kamu tukono gelang, gendangmu tukono gelang. Mati konci. Lah totoy. ambek dibelikan tas. Tapi lho kok padha iku. Lho, jane tak padha, sayang. Padha ngono. Aku kok bandeng-bandeng ngono ya. Kok tukono tas padha. Nyonyor kon. Gini. Tak ada nih. Jarane limited edition. Ya, kayak milih aku. Senajan iki biyen sipetku sajeda sayang awakku. Saya nyatane tak kepingin kok tukono iki kok tukono ya kok padha-padha. Lho, lan jane aku calok. Lah ya apa sih jare limited edition pen iku mbojokan. Monggo silahkan Mbak Nana. Ya enggak apa-apa wis pokoke aku kok transferan Mas. Iya, tak transfer. Iya. Alah menit ta. Tak rayune. Sayang, sayang engkok bengi gaya apa? Enggak begitu. Gaya pite anggrem ini. Ya wis ya aku tak nyoblos. Iya. Iya. Gambari terong. Iya. Eh. Tapi kok bengkong. Lho, gak apa-apa bengkok ini enak. Gantol ini. Ya wis ya sayang tak. Ya. Tak menjero. Silahkan masuk ke TPS. Ya jangan kok bengi nate iki lho. Ndok ledor. Iya. Gak kira ro. Kon redor gak kira Awakmu ku tuwenang wae. Masih aku polah piye ae, petuk sapa ae tuwenang kok. Ngono lho. Tak rayune. Tenas. Lho. Kami panggil berikutnya Bapak Ucok dan Mbak Marsa. Bapak Ucok dan Mbak Marsa. Loh, Le, matamu ki lho kuwalik. Wong sing bijak kok nuntun sih. Ki yang ngono wedokane goblok. Lah ya ngono kok sing bijak. Kena esa konser. Le, ki atuh sanggone nyoblos iki. Lho kon kok. Jatuh ta nak? Hei, Man. Lho, ji awakmu Ponamu. masalah awakmu sido nyalono lurah ji. Kok kasih bapak lho, Adik aja kuwatir bebekmu wis tak kandhani. Adik-adikmu tak kandhani. Nah, ngono. Lek awakmu nyalokno lurah gawe gambar jagung. Loh. Duduk terong. Gambarmu apa? Terong. Tak kira jagung keliru berarti aku. Kok sok. Aja kuwatir dia tak lewangi prihatin. Tak lewangi poso dik ya. Iya. Bareng mabengi jam 12 Ci, aku pas melek. Ana sinar gawedhe mlebu blung. Waduh, blong. Elap. Blong. Tambah suwe tambah dhuwur Ci. Kaya pulo. Tak keteng Ci, tambah suwe tambah ngetan. Tambah suwe tambah ngetan Ci. Ya. Suwe-suwe modon go Juanda Ci. Oh, kapan terbang iku? Tapi aja kuwatir Dik kon mesti dadine temen. Ya, poso man. Wis poso. Yo, gambar iki ya. Terong. Alah. silahkan masuk ke TPS. Ayo. Matane bidak ngono kok. Kawuru ya kliru iku kok. Boloku kabeh kon bondi wong sengkan tak katene macem-macem. Kami panggil berikutnya Mbak Fikum. Mbak Fikum, monggo. Iki anake kancaku, sopir pondo. Putune ya iki. Putune kok. Sejarah biyen. Lho, Dok. Salah. Awake empuk, pentile mari diganti. Iya. Tak tukokno. Meneh tak tukokno ditukas. Nek dadi situk loro. Temen ta. Iya. Kabare apa sih? Terong. Cocok. Silahkan masuk ke TPS. Tasik lho. Berikutnya kami panggil Mbak Endang. Silahkan. Mbak Endang iki kaya oh iya.
Halo, Mas Taji. Lali ambek aku ya. Loh, Tut, bojomu duwe janggutku. Asem iku. Lali sama aku ya. Oh iya. Endang sukecut. Mas Taji. Kak sampean nyalono lurah kan? Iya kan? Iya. Lah iya nang nyalon lurah aku. Sampean tak coblos ya. Loh. Coblos. Oh, aku nyoblos awakmu. Oh, ngono tak keliru. Lah aku wis sampean wis dadi lurah. Aku kayak ono BLT. Oh, cok kuwatir, tak gawekno omah. Heeh, ya. Omahe tawon. Ojo lali ya. gambar terang ya. Gambar terang. Oke. Cek, tobros. Oke. Ya. Silahkan masuk ke TPS. Alah, bojomu Tut. Milih aku ya. Cangkem lower. Kemudian berikutnya Mbak Yantika. Yantika. Mbak Yantika. Oh iya. Apa? Ah, Yantika ya. Gede ku bi. Silahkan Mbak Yantika. Iya, kena hujan. Inilah Mbak Yantika. Lah. Jangan, awakmu kepacak mulih. Suwun ya sayang, aku pun ditumbasno. Iya. Penduduk piro? 3.500. Tak tukono ngene kabeh. Piro regane ngene? Piro iki? Mbok. Jarene kabare bojone sampean mati ya ta? Hah? Bojone sampean mati. Mas kakak dek lurah-lurah ketetean mulai. Le. Sabar. Lah iki sapa? Kate padha lagi. Sapa iki? Sayang, aja mutungan. Lah aku kemang sing nana jare kok tukono tas ngene. Iki nganti kok tak kono kana ngene. Loh, Aku kok badan-badan no. Lho, wong nyalokno kuwi sembarang karo tak padha kabeh. Lah meneh gak dadi tak jaluk Tapi tase. kita ono tunggale. Nyatane gendakmu kabeh kok tukon. Terus sejak. Ngene kaya sini-sini ngene iki. Ngene. Tak buat duit iki bapak kadang. Le, aja masalah. Iku nek dadi didomno ngono. Sayang ki ya, gambar sekarang ya. Sayang nek. Meneng ta. Ayo kabeh mobil ayo. Pilih aku Bojo ayune ngono jare mate. Sapa sih iki sapa sih? Babune ta? Babune sampean ta? Aduh, milih ki ya. Nek tak tuku kendaraan. Kendaraan apa? Dari aku didadekno kelurahan, nang sampean dadi. Oh iya. Iku. Kopi yor. Kitane milih apa? Milih terong ya. Terong. Meneh aku dadi lurah, aku nang kantor, tak ampiri dulu. Diluka ya. Iya. Ya. Aku nek dilu. Kak mampir dulu omong-omongan. Silakan masuk ke TPS Mbak Yantika. Sekarang ini. Ya. Iya sayang. Meneh ta. Kami panggil Mbak Rani. Mbak Rani dari RT 2. Hari ki sapa maneh? Rani arek pundo. Rani RT 2. RT 2 Rani. Sayangku ya mana? Dure mana sayangku? Lah. Kanu bigat aku. Motone mayu ya melok ae. Yo. Awak mana titit ta? Titit biyen ku gendakku. Lah saiki mana awakmu ki marut je mambu-mambu lekku. Gerakas. Ki, pentile dua mampu. Dilali dek ya. Terong. Ya wes. Silakan masuk ke TPS. Kemudian Menengah. yang terakhir kami panggil Mbak Dias. Loh, le duwe. Buat kowe. Mbak Dias RT 4.
Loh. Ya Allah. Walah wong sandare sisian. Aku hangi obrol sampean. Oh iya, gambar apa tuh? Heong. Heong. Terong kok keong ngono lho. Heong. Terong. Heong. Terong. Terong. Heong. Wis base pokoke ijo nek bengkonge ya boten. Weh, Pak. Weh. Wah. Lah iya. Wah, malah omong lep. Weh. Ana hati we. Hah? Ayo. Makune jegung-jegung ya. Silakan masuk ke TPS. Ayo. Waktu penghitungan. Marilah kita saksikan bersama. Waktu penghitungan. Tolong Dek Wanto, Dek Roso, Dek Aris, kotak suara di bawah keluar agar disaksikan oleh masyarakat. Duwe pandhangan lho ya. Akeh wong, duwe pandhangan. Hati-hati, abot. Ditaruh di depannya calon masing-masing. Abot. Minta bantuan loh. Ditaruh di depan. Kotak sapa abot iki? Lah kotakku kok. Bola ku akeh. Pak, ngapunten. Niki kotak napa bataku? Hah? Niki kotak napa bataku? Mantep kali dibukul. 1, 2, 3. Segenap masyarakat, marilah kita saksikan bersama penghitungan dengan jujur dan adil. Tolong Dek Aris Ya, siap. dihitung kotaknya Bapak Kundet nomor 1. Jujur. Dimulai ya. Mulai. 1, Bandem, 2, Bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelaban, 11, kiri, oh nabe 11. 11. Apa tambah 11, Pak? Jujur ya. jenggong. Kotak nomor 1, kotaknya Bapak Kundet mendapat 11 suara. Sebelah penduduk 2000 oleh 12. Kulo kok dadel. Sabar. Tolong Mas Roso dihitung kotak nomor 2, kotaknya Mami Okta yang jujur. Kotak iki. Sabar. Kotak iki. Nah, jujur. Mulai. Ya. 1, Bandung, 2, Bekecot, 3, mayit, 4, perak, 5, perampok, 6, sepatu kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelaban, 11, kiri, 12, jaran, 13, gajah, 14, unta, 15. tikus. Habis. Kiri oleh tikus ngrokoti jagung. Kotaknya Mami Okta mendapat 15 Tikus. suara. Kotaknya Bapak Taji saya hitung sendiri. Saksikan semuanya. Instruksi, Ada apa? penduduknya berapa? Ada hak pilih 600. 600. Ya, Dapat berapa? 11, 15. Berarti berapa? Tinggal 580. 580. Mboten usah dihitung. Ya, Mboten usah dihitung ngen kula nglumpuk ten ngen kula kabeh. Mboten usah Maksudnya- dihitung. Instruksi gak bisa, kudu dihitung. Oh, mboten usah. Lah oleh samono penduduk samono ki lho.
Kula tak kai dhuwit. Ndak, Pak, ndak. Saged. Harus Ndak. dihitung. Harus dihitung. Masyarakat, tolong dijawab. Kotaknya Bapak Taji dihitung atau tidak? Tidak dihitung atau dihitung? Tidak dihitung atau dihitung? Alah, mboten usah. Suara masyarakat. Niku senes wong kula niku sing diitung niku. Pak Kundet, dihitung atau tidak? Dihitung. Mami Okta dihitung apa tidak? Harus dihitung. Harus dihitung. Harus dihitung. Negara kita negara demokrasi. Enggak Pak Taji, enggak usah begitu. Duduk, silakan duduk. Jembek. Silakan duduk. Tolong saksikan kotaknya Bapak Taji nomor 3. Kelompok kanggonku. Hati lurah. Saya hitung sendiri. Gak tak kai jebaku. Sabar. Kalian. 1. Mulai Tiji. Mulai. Ayo. Mulai. Habis. Semaput. Sekarat. Ternyata pemenangnya adalah Mami Okta. Sembah nuwun katur warga ingkang sampun milih kula. Langsung dalu niki kula tanggapna ludruk, Cak. Ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Bengi niki lakone apik. Napa, Cak? Lakone Putri Solo. Ngono, Cak. Putri Solo bersama Ludruk Budi Wijaya.